Kakek Bapak Dakir kalau dagang mereka ke warung nampi suami pun kadang-kadang saking tahta campur sari. Monggo Cahyu tembang enggak sepisan tembang Purwoko kadang-kadang tahta. Salam pambuko tahta woyo woyo perahu layar. Semangga. Lah kok ngarep kerupuk? Purun. Kerecak purun. Boten purun. Beras purun saking ini Pak Pi'i. Purun. Nak sekintal lah ya. Mangga perahu layar sedianipun widuati kasuwun jumeneng nggih. Thank you.
sedayanipun widuwati sampun ngaturaken setunggal salam pambuka nuhun dawuh konjuk kagem pepunden kala piniji ingkang minulya Bapak Lurah. Suwaripun kadang-kadang widuwati katiga mugi saged paring lilipuran sawetawis jampi saya. Nggih, konjuk kagem sanggane para tamu sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang satuhu kenormatan reng boten kesupen ingkang nembe rawuh laturaken sugeng lelenggahan. Astu. Sugeng rahapi pasugata ingkang sampun semadya. Wonten unjukan jangkep, wonten daharan jangkep kepareng dirapi kanthi miyasaken kadang-kadang tahta campur sari. Wah, hebat ana sop, ana pindang, ana bakso. Dalame Pak Dakir awan iki hebat.